Kunti Rama Prabu wonten pundi kowe ngadhaw Sira putra putrine Narendra setya marang kanteking rasamu kang tegese yen wis ana salah sijining satriya Narendra kang tok pilih aja ketul ning tembe wurine ya Nini ngistaken dawuh Rama kula nggih Basudewa wonten pengendika ing ngadhawuh para Narendra kang ora sithik cacahe kae ajokna sawiji mbaka sawiji Anak Paduka Narendra saking pundi? Babu. Panji panggah. Kula Narendra saking negari Sinayeng Gelung. Jejuluk kula Prabu Kiwang Katon. Saking negari kula Sinayeng Gelung kula mbeta kajah cacahipun 2 dasa kreta kalih maesa wonten 26 kalebet menda saayamipun. Ini bondo kula semanten kathahipun menika mboten kepengin badhe kula nggih mukti mangawi bawa dhateng kula piyambak. Nanging badhe kula pisungsungaken dhateng alon maraspuh kula inggih menika Rama Prabu Kunti Boja. Terus asining manahku mboten sanes kula kepengin dipun pilih dening Dewi Kunti menika pernah menapa? Keng ibu menapa keng uwa? Menika adi kula. Oh, Kang Rayi. Abu janji panggah. Ora perang bareng kok sumbar ya. Belum menika Narendra ing brangasan. Nanging inggih sabar. Enten kula menawi Kang Rayi Dewi Kunti menika sampun semer dhateng lagak lagu-lagon ing lagian kula badhe kesengsem slaminipun dumados kula menika boten cengkiling, kula menika wong lanang ora cupar. Kaya saltaipun bruk pethuthuk kula sukaaken tiyang estri. Kula menika gesang buat pun tata dening calon bojo kula. Ih. Pundi? Muga Kang Mas. Piye iki? Ingkang pundi? Iki sing ana ngarepku iki. Mbok menawi menika dereng saged gandes iki. Piye to? Rananipun ing tengen pinggilan menika. Ora apa-apa. Sing perlu aja perkara dandan bojo ki watak. Iki amargi nyandang anggenipun pateng srembong menika raosipun nggih kados anggenipun nyandang anggen menika. Oh iya. Margi nyandang anggen menika kalebet peranganing budaya. Budaya menika ngenangen ingkang ambabar kaendahan. Menawi nyandang anggenipun boten endah, raosipun nggih boten endah. Lho, ora to, ringkese piye? Kula boten purun milih menika, larak ngono.
Prabu sinten nika wau? Sinayang Gelung. Menika Sinayang Gelung. Menika negara menapa namining ratu. Sakesa. Sakesa ngesani. Neng Ronanggo gawe gelar. Prabu. Menawi kepengin badhe nyobi kasepen kula purun terus sabetaken wonten Siti Bantala. Siti menika lemah, Bantala menika ndut. Nyuwun pangapunten Sang Nata. Adi kula Kunti dereng purun milih ngandika. Loh. Ladalawakku kujur. Kul kok ditampik dening wong kang ora ayu. Timbang Wiranang Urbaya tekeng pati. Dudewa Bathara Luhung. Herjanjam pusakaning ngong. Wah, apa kurang wong wadon tampik Kunti. Dipun dongeng kula dipun dadosaken Narendra saking Parangkencana. Menawi kula Prabu Sasra Hadimurti. Ngaturaken sugeng rawuh pisanan. Menujeng lir ing sangsaya. Wonten-wonten sarkara-kara. Langel tembunge ditampa. Tani pundi? Kula Prabu Sasra Hadimurti. Pamipun rawuh wonten mriki kadidening sampun kawrat wonten Biyawara. Bila negari Mandura wonten sayembara pilih sinten ingkang kapilih dening Dewi Kunti. Wenang ngamengku garwa kula Handatukrama. Samangke sampun kula ketok kanggen kula dandes. Monggo kula aturi ngewahi wiwit saking Jamang ngantos dumugi Tanela. Ingkang kirang sae pundi, ingkang boten wonten pengaosipun pundi. Mangke kula sagas dinten gantos kaping 7. Yayi Kunti. Kula Kakang Mas Basudewa. Nom-noman branyak. Nggih. Nuwun sewu. Radi pedet sekedhik menika. Ora apa-apa. Nanging iki sugih. Kula mboten kepengin sugih. Nanging nggih persadan kemawon. Kula mboten saged nampi Narendra menika. Oh ngono. Sang Nata Binathara. Lho wonten dawuh. Sampun dados tuwaning penggalih. Paduka mboten kapilih dening Adi kula Kunti. Oh ngaten to. Ha sampun. Menawi kula mekaten, aku kula terima wangsul palugon lagu ning lekas kita nuting kidung. Warna-warna. Opene kok dipateti dhewe iki kepiye? Weh lah kaya apa?
sanak Narendra saking pundi? Inggih. Kula saking negari Parang Singgrong, nami kula Gura Martiu Angga. Narendra ing maksud Jaka Tumaruna. Mboten nama pameran donya nanging kinten kula menawi kelampahan kula kapilih dening Dewi Kunti. Bondo kula saged kangge mukti 7 turunan. Piye Kunti? Upami kula pilih menika ora ngaten. Syukur mangayu bagya. Sang Dewi matur nuwun dene kula paduka pilih. Duh dewa sembah nuwun tanpa pamrih. Mugi-mugi jagat saisinipun maring ora pangestu dhateng kula saged atut slamenipun. Nanging kula pilih Tenggo Kandang Lembu. Oh ngaten. Amargi papan lembu menika menawi mboten dipun tenggo. Prayagung kados Patuko gampil dipun pendhet durat maka lembunipun. Oh. Ring kesewi to? Kula mboten saged nampi. Di sana sampun dados gerahing penggalih Patuko mboten kapilih.